Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man shoma wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufiru lahu mattaqaddama min dzambi. Allahumma sareng-sareng babu kula dirikaken manekung put singar sedalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Sholawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sakaring jagat muslikaning bawana Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun mele dunya dumugi benjang wonten yaumil qiyamah kelak. Amin Allahumma ya rabbal alhamdulillah. Mulane Allah niku paling gething, paling sengit karo wong sing kepriwe, sing wonge pada seneng ngilang-ngilangna nikmat saka Gusti Allah. Mula bahkan Kanjeng Nabi mengajarkan teng dalem kalimat tembung doa sayyidul istighfar, teng riku wonten kalimat abu ulaka binikmatika alayya. Walaupun pada endingnya wa abu bidzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Artinya adalah memang kula jenengan ora Temanggung, ora Cilacap, ora Kandangan, ora Maos, ora Caruban, ora Karangrena, ora Kelingan, ora Wetan Kuburan. Gula kan dusune wetan kuburan, mulane sapa ngarane kaya mayit. Kula niki mboten nonton dusun, mung katelahe gampile mapane teng wetan kuburan. Lah desane Karangrena, ora Cilacap, ora Temanggung, ora Maos, ora Kandangan, ora wetan kuburan, ora Caruban, ora Kelingan, sedaya kula jenengan pinteran juru langit gagah digdaya sakti mandraguna paribasan ketaman tumbak laka-laka ketaman patra mesem-mesem kaya Raden Gatotkaca, otot kawat balung wesi driji gunting sikut kepetel kulit tembogo rambute bendrat uyuhe solar. Tapi kula jenengan megel-megelo kaya ngapa? Tetap menungso jejering menungso saka tembung menungso ora rumangsa menungso menus sing kakehan dosa. Mula Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika min syarri ma sana'tu abu ulaka bi nikmatika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tingriku teng tengah-tengah ana kalimat abu ulaka bi nikmatika alayya. Ya Allah, memang kula menungsa ake dosa ake lupute ajaman ning barang salah, wong barang bener pe kadang kala saka ora kebeneran. Kontone wong hajatan, wong kondangan, jenengan dulur atawa tanggane saben-saben taun nikahna bocah, wong nyatane pirang-pirang anak papat wadon kabeh, anak 5 wadon kabeh. Ayu zawijahu ida androka, nikahaken bocah nek bocah nemu jodoh, utamane bapak nikahaken anak wadon. Wadazwijul binti, ada 5 hal yang terburu-buru kesesot tapi bagus dilakoni. Salah satunya adalah wadazwijul binti,
menyegerakan nikahaken anak wadon. Bapak-bapak yang punya anak perempuan, kula matur cara ilmu Jawa, anak lanang adalah anake ibu, anak wadon adalah anake bapak. Sebabe anak wadon bojo butuh bapak, anak lanang bojo ora butuh bapak, butuh duit. Lah ya, kula ngaji perkara pengantenan kan ngaos nilalakan sane kula sing dadi penganten biasanya ki bocah ora tau nangis blas ora tau nangis selama hidupnya kaya babar blas ora tau sing terseduh-seduh tersengguh-sengguh babar blas ya paling mbrebes milimpung niku. Lah niki kok kaya pengantenan sungkeman ngambung batuke karo dengkule bapak pangkuane ibu pangone bapak. Kula perhatikan ki bocah tekan pano ora tau nangis tapi barang dadi penganten pada sungkeman nangis. Kan lama-lama kula penisirin penasaran. Kula penasaran ki bocah ora tau nangis sing kaya nika maksude nangis mbrebes milih sih biasa ki nangis tapi bocah kok kocapan nangis. Lama-lama kalau nalika rampung dadi penganten kan mitang-mitang ngopi bareng tak takoni, "Kang, sampean wingi nangis-nangis kaya pimen kok, kaya gagah temen nangis mikiri terharu." Jane ya ora. Sedih ya jane ya ora. Mikirin apa? Mikirin bayar dekorasi, mikirin bayar pada nangis wae. Oh kaya niku nggih. Anak wadon nikah butuh bapak minangka wali nikah. Mulane ngapunten wong Jawa seneng banget nganggo tembung mupu anak atau ngangkat anak. Dalam Islam boleh-boleh saja, tapi kalau yang diangkat itu adalah ajnabiyah orang lain, kalau itu yang kita anak angkat atau mupu anak atau ngadopsi anak itu adalah orang lain, maka syarat dan ketentuan berlaku. Salah satunya adalah nasabe anak, silsilah anak kudu jelas, kudu cetha, ojo nganti anak kehilangan sanad kandungnya. Lah apa Kanjeng Nabi pernah punya anak angkat? Ya pernah. Salah satunya adalah naminipun Zaid. Zaid itu anak kecil diangkat anak oleh Kanjeng Nabi. Satu Mekah mengatakan Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad. Dadi wong ngertine Zaid adalah anak kandungnya Nabi Muhammad. Allah mboten cocok, Allah mboten ngersakaken turun ayat ud'uhum li abaihim. Seorang anak kudu dinisbatkan kepada wong tua kandunge. Ndak boleh Zaid bin Muhammad. Boleh ketika Zaid diangkat anak oleh Muhammad Nabi Agung saged, tapi tidak boleh katelah Zaid bin Muhammad koyo-koyo dadi anak kandung piyambak. Ndak bisa, tetap anak dinisbatkan maring wong tua kandung. Ndak bisa Zaid bin Muhammad, kudu anak wong tua kandung. Sopo? Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah, tidak boleh Zaid bin Muhammad. Apabila yang kita angkat adalah anak umur 4 tahun, misalnya anak wadon, ngapunten, misalnya anak wadon bocah caruban, misal anak caruban dasare namanya saya naminipun Fatimah. Matur nuwun Mas, muga-muga tangannya mlebu swarga. Yo tangane tok wae syukur. Lho, rata-rata dosane wong 2020 niku kalau dulu rata-rata dosane wong lanang niku rata-rata nang mripat. Lek wong wadon neng lambe. Sekarang dirubah, wong nyatane lambe cara ngomong mripat jalan keluar rumah. Saiki rata-rata dosane wong 2024 dan sebagainya, rata-rata matur nuwun, rata-rata dosane manggone nang tangan. Gara-gara napa? Dolanan setan gepeng. Nggih. Lah nggih, kalau zaman dulu kita mengatakan dosane wong lanang rata-rata nang mripat leres, wong lanang nek weruh wong wadon jan kaya nyong. Ana wong wadon ayu ya karepe moni ayune. Wong wis lunga ya moni bokonge. Nah, ngoten niku
karepe ngomong wong lanang mripate jelalatan ini itu dan sebagainya. Hari ini mboten, rata-rata wong lanang neng omah mawon, neng kamar mawon. Wong wedok kalau zaman dulu rata-rata dosane neng lambe, kocap ono hajatan, kumpul-kumpul karepe ngrasani wong. Ono wong nganggo gelang ya diomong gelange gede paling ya utang. Lah sing tanggane moni, aja kaya ngono keng ngono kuwi imitasi. Lah karepe numpangi tembung, rata-rata senenge wong rata-rata ning lambe terutama perempuan. Lah sekarang kan dirubah. Dirubah pripun? Ya jarang metu ngomah ning kamar mawon, jarang ketemu uwong, jarang berinteraksi, tapi tangane nritil. Tangan yang kata keriting, dolanan taltul dolanan setan, kepeng dolanan hap. Nggih, apalagi sekarang ibu-ibu jan melu majelis taklim Pak Kiai, naminipun majelis taklim al-YouTubiyah wal TikTokiyah. Nana majelis taklim al-YouTubiyah wal TikTok kiai guru besare naminipun Syekhul Gogli. Nana Syekhul Gogli wong saiki takon apa bae nang Google wis ana kabeh. Donga Jawa, tret metu kabeh. Donga Arab, tret metu kabeh. Nah sedaya medal sedaya. Pengen ngilmu nopo, cret metu sedaya. Bingung takon alamatul Google Maps. Rumah Pak Kiai Musyafa. Tul belok kanan, belok kiri. 200 meter ambil kanan, 200 meter ambil kiri. Ada belumbang melebu. Dan sebagainya. Hari ini dipermudah dengan apa? Dengan teknologi. Ngapunten iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka yang paling utama adalah jeng Nabi pernah ngangkat anak naminipun Zaid. Jadi ilmu Jawa, wong Jawa niku rata-rata gampang mengatakan ngangkat anak plus mengatakan wis ora popo, wis koyo anake. Nah iku. Jadi kadangkala syariat terbantahkan dengan tembung wis koyo anake dhewe. Mulane ngapunten, kula misalnya ngangkat anak teng Caruban, lare Caruban, umur 4 tahun. 4 tahun terus rada gede, 4 tahun 5 tahun serada gede. Naminipun misalnya jenenge arane Fatimah. Dek Fatimah, tak angkat anak. Fatimah yo duwe bapak kandung. Misalnya ngapunten namine Pak Agus, yo kaya Pak Bupati Temanggung. Binti Agus misalnya, binti Agus. Ya sudah saya angkat anak-anak angkat dugi Cilacap. Dek Fatimah, saya angkat. Dari awal niat saya ngangkat anak, deling-eling niat dari awal adalah sodako. Sodako, loh kok sodako? Iya, karena Fatimah tidak ada hubungan darah dengan saya, tidak ada hubungan mahram dengan saya, dan Fatimah dihukumi bukan mahram dari awal. Karena tidak ada hubungan apapun dengan saya. Mungkulo menang sodako. Tak angkat anak, tak sekolah nih, takon ngaji, takon tak pondok nih, kulo biayane nganti gede nih bocah. Tapi ketika Fatimah mengko gede dewasa, balik iku Fatimah, kulo tetap menjaga nopo? Bersentuhan saya dengan Fatimah kulit ketemu kulit, kulo batal wudu. Mergane nopo? Ajnabiyah, orang lain hukumnya adalah bukan mahram. Karena kulo singgol karo Fatimah batal wudu berarti bukan mahram. Lah iya, Fatimah umur 21 tahun wis ketok ayune, keton ayune, ya tak pek dhewe. Loh, angsal napa mboten? Lah iya. Karena kulo kedengan Fatimah batal wudu, hukumnya adalah bukan mahram kecuali dia adalah ponakan saya, kecuali dia adalah adik saya, atau ponakan, atau hubungan sepersusuan, atau hubungan perkawinan, atau itu. Tapi kan dia adalah bukan mahram. Boleh-boleh saja dari awal kulo nyenggol batal wudu karena saya dengan dia ajnabiyah orang lain dan batal wudu hukumnya bukan mahram. Yo dari ya eman-eman lumayan. Lah yo tak pede dewe angsal. Lah yo tur atau dia dinikah oleh orang lain, tetap saya tidak bisa jadi wali nikah, tetap kudu mencari Pak Agus sebagai wali nikah. Dan kadang kala kita, lah ini Bu, syariat terbantahkan dan terkalahkan oleh adat. Contoh mendahulukan orang lain iku baik.
Contoh misalnya jenengan atau kula sebagai anak lo munggah kerin teng bis jagong jenggruk krok, ibune minggah bis karena jenengan sepuh atau lagi ngandeg niku hamil niku garbini niku bahasa Inggrisnya ende meteng, kosakata sinonim lah. Wong kula weruh ana ibu, iki mbae, iki wong sepuh, iki wong lagi hamil legsenggar bini. Kula matur, "Bu, jenengan pinarak lenggah mawon kula tangadeg." Sae, betul, dibenarkan secara sosial akhlak ungguh-ungguhe. Tapi ora kabeh pripun? Ketika jenengan salat, saf 2, saf pertama sampun cekap, saf kedua cekap, saf ketiga kantun diisi. Mana yang awal kita isi, saf paling awal kita isi. Contoh, kula saf kedua kali Pak Pratomo, kali Pak Anjar, Pak Lurah. Saf kedua kula Pak Babinsa, Pak Babin Kamtibmas, Pak Tentara, Pak Polisi, Pak Lurah, Pak Panitia. Saf pertama wonten Pak Kiai Musyafa atau Pak Kiai Abdul Mukti. Pak Kiai Musyafa ken ngimami majeng teng pengimaman. Kula matur kali Pak Lurah jenengan mawon monggo maju saf pertama, kan masih kosong, ada satu kuota, monggo jenengan maju. Pak Anjar misalnya yang kula tawani, Pak Anjar monggo maju. Pak Anjar wonge apik matur teng kula, mboten masulin mawon monggo mboten. Pak Lurah mawon monggo mboten masulin monggo mboten monggo tekan rampung monggo tok. Ini baik secara sosial urusan dunia, tapi perkara soft tadi, perkara sholat tadi dihukumi makruh. Terus pripun Mas? Ya rasa perintah-perintahan karena podo-podo ing dalam soper kedua. Lah pripun? Sapa wonge sing langsung sadar langsung maju saja. Isi langsung soper pertama. Wotene sebelah masih ada celah, silakan boleh-boleh saja narik yang belakang maju. Boleh. Bedanya di mana? Kalau saya di pada sop kedua ini namanya perintah. Dan perintah urung mesti melu, kecuali saya maju ngajak dheweke mesti melu. Nek perintah dheweke urung mesti melu. Contoh, jenengan jam 3 sore bocah-bocah nyatane nembe rampung sekolah wis rada bermain ngilangna suntuk. Ya sudah jam 3:30 jenengan menyatane ngasaran, wong tepeki bareng ngasar, ngaji bar ngasar. Ibune matur bengok-bengok teng anak, "Dek, ngaji. Dek, ngaji. Wis sore ngarepi magrib ngaji teng tepeki, teng madrasah ngaji." Bocah mangkat ngaji, ibune mlebu ngomong nyekel remote nonton. Polai Mariati lah, dan niki namanya perintah. Yang perintah dewe urung mesti melu karena perintah, tapi beda dengan ngajak. Nek ngajak dewe mesti melu, perkara sing dijak ora purun ya ora apa-apa. Contoh, ibu ngajak lare ngaji, "Dek, yu melu ngaji." Perkara bocah melu ya kena ora ya ora masalah, tapi kan ibune sing ngajak, berarti ibune sing mangkat, ibune sing tindak nggih napa nggih. Lah sop kedua kula matur karo Pak Anjar, ini namanya perintah. Kula urung tentu ngaju mengarep, tapi kecuali saya maju set ngajak yang di belakang, ini namanya ngajak. Cuma maju ya Bu. Nggih, Bok. Kecengkang ngarep. Lah ketika kulo maju ini namanya ngajak. Ketika podo-podo sop kedua merintah ya untuk maju ke depan, ini namanya perintah. Anak lanang anake ibu, anak wadon anake bapak. Ibu ora trimo, oh gawene bareng. Lah iya aku yo ngerti lek gawe ora di-download. Lek gawe yo sareng, tapi secara ilmu Jawa anak lanang anake ibu, anak wadon anake bapak. Anak wadon gede nikah butuh wali, anak lanang ora butuh wali. Nikah adalah seorang anak perempuan karena nantinya dilepaskan kepada calon suami, yang melepaskan adalah wali nikah, utamanya adalah bapak kandung. Nggih napa nggih?
Lah mulane niki bapak wa tazwijul binti, menyegerakan menikahkan anak perempuan. Bocah wis dewasa, ketok wis dewasa, mulane bapak enggal-enggal bagus menyegerakan perempuan untuk dinikahkan. Kita khawatir mbok anak wedok kenang wereng. Kenang warang, mulane wa tazwijul binti. Ada 5 hal yang terburu-buru dadi sunah Kanjeng Nabi. Sesuatu yang terburu-buru jane asline mboten apik. Al-ajalah minasyaiton, sesuatu yang terburu-buru tekane saka setan. Apapun itu, terburu-buru keseso, buru-buru amat, akhirnya kelalen, akhirnya lupa supe dan sebagainya, akhirnya ono sing boten kecanda, boten kesait, leres kena terburu-buru kemerungsung. Apapun itu, tapi ono 5 hal sesuatu yang terburu-buru dadi bagus, cepet-cepet dilakoni tapi dadi sae. Nomor 1, it'amud dhaif, enggal-enggal menjamu hidangan kepada para tamu, baik makanan minuman semampu kita. Nomor 2, waqada'ud daini, enggal-enggal nglunasi utang. Utang ya sunah Nabi, cepet-cepet nglunasi ya sunahe Kanjeng Nabi. Ibune ya aja nglantur, kadangkala utange nyong 1 juta tapi kena nyong ora mampu bayar, yang besok bae nek wis duwe ya aja kaya ngono. Wonten kaidah mala yudraku kulluhu la yudraku kulluh, kalau tidak bisa sempurna ya minimal aja babar belas. Akhirnya kita dituntut semampu kita, sebisa kita. Sholat 5 waktu orang bisa sempurna, gara-gara kita perjalanan jauh ya kia pakai tembung mala yudraku kullu la yudraku kullu, ya ono jamak kosor. Semampu kita, sebisa kita. Nggih napa nggih niku? Ndak bisa bayar geledak 1 juta ya semampu kita. Lang tene 1 juta kapan duwene? 1.000 ping 10 ya rampung 1 juta. 50.000 ping 20 ya rampung 1 juta. Mala yudraku kulluhu la yudraku kulluh, kalau tidak bisa sempurna ya ojo babar blas. Semampu kita, sebisa kita, enggal-enggal nglunasi baik utang duit, utang banda, utang omong saomong, utang nadar dan sebagainya. Di dalamnya termasuk utang puasa. Ibu karena arep mulane sirinya tidak ada nabi perempuan. Lalayo sirinya kenapa tidak ada nabi perempuan? Kalau ada nabi perempuan yo repot-repotnya kenapa badhe puasa mboten genep. Kalau bapak-bapak puasa sakit genep full 30 dina atau 29 atau 31 atau 1 bulan full sakit. Lah nek wong wedok kepengin baca Quran 30 juz rampung sedinane one day one juz, 1 hari 1 juz sakit. Kalau laki-laki kenapa tidak ada halangan? Kalau ibu-ibu kayaknya limang dahar sahur, nasi goreng 4 bungkus, pokari sweat telung gendul, ben semangat kuat puasane. Begitu jam 3 sore eng teka lampu merah ditutukaken wong nyatane ora bisa, padahal mungkari 2 jam setengah. Tapi nyatane ndak boleh berpuasa wong nyatane dalam keadaan kotor. Ya sudah, itulah kenapa sirinya tidak ada nabi perempuan. Pengen ngibadah ganjaran full ora bisa, mergane banyak halangan dan tangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan wa tazwijul binti nomor 3. Nomor 2 wa qada'ud daini, enggal-enggal nglunasi utang. Utang banda, utang tembung, baik utang omong karo tangga. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadda illa ayyasha Allah. Aja kegagon anu yuk ngasuk mangkat ngaji nang endi elingan acara jam piro ya jam 2 batu duhur mangkat yo siap. Dengan PD-nya mengatakan oke, siap, kayak iya numpak apa? Iya odong-odong. Katakan insya Allah. Kenapa? Ya sing duwe dina ngesuk adalah Gusti Allah. Jangankan hari besok, hari nanti mengkoniki sing kagungan menika Gusti Allah. Menungso ora duwe apa-apa ya ora iso ngopo-ngopo.
apa? Nggih, kesedaya kersane Gusti Allah. Nomor 3, wa tazwijul binti, sesuatu yang terburu-buru enggal tapi dadi bagus. Nomor 3 adalah wa tazwijul binti, menyegerakan nikahaken, terutama bapak nikahaken anak perempuan. Nomor 4, wa tajhizul mayyit, menyegerakan mengrumati ngreksa jenazah ingkang 4 perkara. 1, memandikan mensucikan. 2, mengkafankan. 3, mensolatkan. 4, menguburkan. Kadang kalau hal ini juga Pak ya kayak wau bertabrakan dengan adat. Syariat mengatakan cepat-cepat dikubur, cepat-cepat dimakamkan, tapi adat mengatakan nanti dulu anak-anak urung kumpul. Syariat mengatakan cepat-cepat dimakamkan dikubur leres, tapi adat kita teng Jawa rata-rata mengatakan ngondingin anak-anak urung bali. Kadang-kala yang paling memaksa anak-anak mengatakan ojo dikubur sih. Lah ngopo? Aku kepengen melihat wajah orang tuaku yang terakhir kalinya. Ya pertanyaannya adalah wingi-wingi ibumu meriang kowe mare ngendi? Wingi-wingi bapakmu meriang kowe tilik apa ora ya kowe mari ngendi? Kemudian memperlambat, mempersuwe-suwekan. Apa suwe-suwekan? Memperlambat, apa ya? Melama-lamakan dan melama-lamakan wong tua bakal dikubur. Adat mengatakan nanti dulu ojo kubur sih, anak-anak durung kumpul, tapi syariat mengatakan watajahizul mayyit, menyegerakan menghormati jenazah ingkang sekawan perkara. 1, memandikan, mengkafankan, mensolatkan, menguburkan. Iki lebih cepat, lebih baik. Ngaten. Sing nomor 5 cepet-cepet tapi dadi bagus. Nomor 5 adalah at-taubah minal dzambi idza farata, enggal-enggal nyuwun tobat njaluk ngapura sakalian Gusti Allah. Tapi gini ku, oke kita kerasake dosa leres, tapi juga abu ulaka bini matika alayya. Ya Allah, memang kula kelupute ake dosa leres Gusti, tapi kula mboten ngilang-ilangaken, mboten ngical-ngicalaken nikmat saking panjenengan. Contoh, ngapunten, misalnya hari ini kita ditakdir nglakoni salah, ditakdir nglakoni luput, tapi sing dideleng aja mung lupute tok, aja mung salahe. Bagaimanapun pagi tadi jam setengah gangsal digugat teng Allah, mripat saged nyawang srengenge bakal padang meletek wujudnya napa Fajar Siddiq. Oh iya, mripat nyawang anak putu, mripat tangi grega awake ana wone ngrasakno ademe banyu wudu, menikmati sujud ngarsa dalem Gusti Allah. Anggota tubuh yang 7 ini tememplek aning bumi nyembah kalian Gusti Allah. Iku sing paring adalah Gusti Allah. Mulane sing dieling-eling aja mung salah lupute saja, tapi juga ngeling-eling nikmat rezeki kalian Gusti Allah. Jangankan Allah, kula mawon ya rada gelo apabila yang saya ajak mung sing dieling-eling mung lupute. Contoh, misalnya kalau ngajak lare-lare kelingan dek atau mas nggih Mas Ulin, yuk takjak maring Jogja, siap nyang pundi yo ning mengkon ning keraton sik sowan, badhe saking mriku mangke teng masjid Kauman, badhe mriku mangke sowan ziarah mumpung wulan Sya'ban. Ngono nggih, wulan Sya'ban cara Cilacap wulan Sadran atau wulan Ruwah. Lah mriki lah nggih maksudnya Sadran apa Ruwah? Sadran nggih, acarane namine nyadran. Leres. Sadran, Saban atau Ruwah. Loh Mas, kok diarani wulan Ruwah? Wulan Ruwah niku biasa daerah Brebes Tegal itu ngarani wulan Ruwah. Kok namanya Ruwah? Leres karena Ruwah dari kata arwah. Ngepasi khalipun Nabi Hud alaihissalam. Nabi Hud niku buyute Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh niku dzurriyyah saking Nabi Sayyidul Bashar, bapak menungso Nabiullah Adam alaihis salam. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa diarani wulan Ruwah? Dari kata arwah. Wulan sing paling bagus dari antara 11 bulan yang lain, wulan Ruwah atau Sadran atau Sya'ban, wulan sing paling apik nggo sowan wong tua, sowan kiai, sowan luhur, sowan para pepunden. Adan
Semuanya bulan saya, tapi paling apik adalah bulan Sya'ban. Kenapa? Dilegak-legakno ing dalam bulan Sya'ban, dilegak-legakno ben atine lega ora kuciwa, dilegakno atine ing dalam bulan Sya'ban ben mengko ibadah ing dalam bulan Ramadan sudah tanpa beban. Fokus ngaten nggih, fokus karo Gusti Allah. Lah wulan ruah apik nggo sowan wong tua, baik wong tua masih hidup ataupun sudah wafat sampun kapundhut. Wong tene nyong urip masulin, alhamdulillah ditekani raketang setahun sepisan wis bungae polan yo nggowo-nggowo yo apa patute yo nggowo. Gula kopi, roti Roma. Roti ini itu ya rada teles ya pola telo-telo mburek gawonan. Lah Mas Mburi menika matur Mas Ulin aku mau ribet. Lah ngopo gawani telo ya rada kabotan sing rada enteng mawon mentahan. Ngono nggih ya amplop lebono duit 200.000 bleng gawa mung nyatane antara kabupaten le anggone duwe wong tuwa ya 200.000 lebono amplop set lebu jenengan sowan wong tua salaman nyalami ibu nyalami bapak 200.000 ternyata putune papa digowo kabeh. Lah iya modal 200.000 jebule putune papa digowo kabeh sipate nini ora tega nek ora nyangoni putu wong nyatane ketemu karepe yo nyangone cung putu papat nyabali bakal bali Mbah Putri rogo-rogo amplop tokno duit 200 putune papat 50 200.000 bablas ning yo ora apa-apa wong sipate wong tua. Sipate wong tua siapa sipate wong tua? Sipate wong tua yang pertama ditinggal ya ketinggalan diparani yo ning omah. 1. Nomor 2 gede pangapurane jembar segarane wong tua. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaten nggih niki sipate wong tua. Niki mulane darane wulan arwah dari kata bulan ruah dari kata arwah. So apik nggo sowan wong tua. Wong tua niku la sampun sedo masulin yo parani teng pundi yo ning kuburan raketang setahun pindho ngarepi Ramadan karo ngarepi bodo ngaten nggih parani wong tua semampu kita doakan min mencedak waladin sholihin yad'ulah anak-anak sing soleh soliha sing pada gelem dongak-dongakna wong tua. Amin Allahumma. Ibune matur Mas pernahkah Nabi melarang ziarah? Nate. Jan tahu kapan kalimatnya kuntu nahaitukum an ziaratil kubur, dulu aku melarang kalian ziarah kubur. Ternyata ziarah nate di Nabi sebabnya apa? Leres jenengan kudu takon sebabnya apa dilarang? Mergo waktu semono wong ngambah nyang kuburan rata-rata masih suasana dan nuansa jahiliyah. Don jaluk sing nang jero kubur, mundi-mundi kuburan, mendewa-dewakan kuburan. Jadi rata-rata don yang kuburan mereka bukan mendoakan kebagusan mayit nyuwun teng Allah ora, malah mereka podo tetangisan nang dhuwur nisan, tetangisan nang dhuwur kuburan, podo jaluk rong nomor buntutan. Ini yang di apa? Takutkan oleh Kanjeng Nabi. Goyah akidahnya, goyah imannya, Kanjeng Nabi mboten kersa. Untuk sementara dilarang. Kenapa? Urung paham, urung mudeng, urung ngertos makna dan arti ziarah. Begitu Nabi mulang, sahabate kata imane kuat, Islame gede, paham ziarah, ngerti ziarah. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh malih menambahkan hadis yang depan kalimatnya napa? Bazuruha, ziarahlah kalian. Nggo ngapa Bu? Imane wis kuat, Islame wis gede, paham, ora bakal tergoyahkan dengan minta-minta kepada kuburan boten. Tapi fungsi ziarah yang pertama ada kalimat aja kegagahan mlaku dewekan urip nang alam dunya. Ini cara bahasa Inggris. Aja kegagahan mlaku dewekan urip nang alam
dunya. Baleni aja kegagan mlaku dewekan urip nang alam. Ulangi aja kegagan mlaku dewekan urip nang alam. Aja sumengah sombong lan takabur jasad kula jenengan niki ana sing mewasilahi sedaya kersane Allah leres tapi ana sing nglantari sapa bapak biyung. Kepinteran kula jenengan saking Allah leres tapi ana sing wasilahi sapa para guru para kiai. Mulane cara Ummul Barahin mengatakan laula murabbi lamma arafna rabbi laulal ulama lamma arafnal anbiya. Kalau tidak ada murabbi guru-guru kita spiritual, guru-guru spiritual kita lamma arafna rabbi kula jenengan mungkin nang kandangan sing ngapunten sing nyembah kayu watu zaman lampau. Tapi barokah wonten para alim para kiai kita kenal karo Gusti Allah. Laulal ulama, kalau tidak ada para alim para ulama lamma arafnal anbiya kula jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Lah iya kita mengira-ira nabi kaya apa ya mengira-ira piyambak, mengira-ira dewek. Iya. Jong Nabi kayak apa? Nggak bisa, nggak nutut, kita nggak mampu. Jong Nabi seperti ini nggak bisa. Maka lewat dulu perantaranya sopo ibu-ibu lak mulutan yang dibaca adalah Maulid Al-Barzanji yang menganggit sopo namanya pun Syekh Ja'far Al-Barzanji. Kalau anak-anak muda sukanya simtuduror anggitannya pun sinten Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sahibu simtud duror. Jangankan perkara nabi, perkara Quran mawon langsung nabi kita keder. Lo keder. Kapan jeng Nabi nulis Quran? Jeng Nabi adalah ummi, ndak bisa baca, ndak bisa tulis. Dan ini bagus. Kenapa? Orang yang mengatakan Quran adalah karangan Nabi, sudah dengan sendirinya terbantah. Nabi ndak bisa baca tulis. Sedaya Quran niku kersane Gusti. Apa yang dikatakan Nabi dilampai Nabi kersane Gusti Allah. Zaman Sayyidina Utsman mulai karena beliau prihatin ulama sahabat ahli Quran sami kapundhut sakit karena perang karena ini itu. Ya sudah Mbah Sayyidina Utsman bin Affan mulai besar-besaran mencatat Al-Quran, tulisannya gede-gede tanpa harokat, tanpa syakal, tanpa titik 1 sampai 3. Bingung kita maca kalau membaca tulisan Mbah Sayyidina Utsman. Oleh ulama berikutnya, oleh Abu Aswad Ad-Du'ali, barulah ditambahi syakal atau harokat titik siji, titik loro, titik telu. Sampai hari ini kita teng Temanggung umumnya mampu gampil moco Al-Quran. Bisa nih anak imal, anak sakta oleh ulama-ulama berikutnya. Jadi kita mudah kepenak anggone moco Al-Quran. Laulal ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada para ulama, para alim, para guru kita lama arafnal anbiya ora bakal kita kenal karo Kanjeng Nabi. Mula bagaimana kita bisa bersyukur kepada Allah kalau kita tidak mampu berterima kasih kepada sesama manusia, terutama guru kita, terutama kiai kita, terutama orang tua kita. Mumpung masih ing dalam bulan Sadran, sowan wong tua, bagusi wong tua, apik karo wong tua, wis dilega-lega ing dalam bulan Sadran, mangke manjing mlebu bulan Ramadan, ngibadah sudah enjoy, sudah tanpa beban. Amin Allahumma ya Rabbal Abu ulaka binikmatika alayya. Bocah kula cak maring Jogja pagi-pagi karena kula ngajak, saya tanggung jawab pagi-pagi. Yo Mas, yo Mas Ulin rombongan sak elep mangkat set Temanggung rutene Temanggung Roto Ngidul Magelang, rada Magelang Ngidul dumugi lah yo apa Purworejo yo rada ngetan sithik Serumbung si Magelang mereka perbatasan karo Jogja. Manjing kotak selesai rada ngidul Imogiri Gunung Kidul daerah mereka rada ngidul Bantul dan sekitarnya mereka set otomatis perjalanan rada dangu. Pagi-pagi Mas Ulin sarapan po? Sarapannya apa? Yo sing rada ayam ben rada keren. Apa Mas? Bubur ayam.
5.000 wareg wis wong pagi-pagi ganjel weteng ya. Bubur ayam jam 7 jam 8 rada awan jam 11 yo rada enak lah sate ayam. Rada sore yo penake yo enake yo geprekan ayam. Rada wengi badhe ngisa yo pecel ayam. Jadi sedina ke ayam-ayaman tok karepe. Lah, yo maem yo ngunjuk yo medang ngopian apa selesai batakur apa terserah. Wis, kocapa wanci dalu kula matur, kula rada mutung, matur. Bocah ireng atau bocah gundul. Bocah keriting. Akhirnya bocah niku mutung ngambek kali kula. Lah kalau sampai dia ngambek, lho kayak ngambek gara-gara napa Mas? Ya gara-gara kula diarani bocah keriting, bocah bodoh, bocah ireng. Ngono nggih. Lah kalau Anda kemudian muteng teng kula, ngambek ora gelem matur, meneng mendel, mutung ngambek teng kula, sing kudune mutung luwi mutung adalah kula. Lho kok saged maksudin? Lah iya, kamu mutung ngambek pada bae sama saja melupakan nikmate bubur ayam. Melupakan nikmati sate ayam, melupakan nikmati geprekan ayam, melupakan nikmati pecel ayam. Hanya gara-gara satu kalimat Anda mutung. Berarti napa? Gunung Mahendra kang gedene semono gugruk gara-gara kecocok tugi sapetet. Ngertos tugi napa mboten? Tugi niku wuluning pari. Wuluning pari. Ana gunung merbabu gede napa mboten? Merbabu teng pundi? Mriko. Lah iya, gunung merbabu gede napa mboten? Sindoro Sumbing gede napa mboten? Ageng tapi gugruk mergone kecocok tugi sapetet cilik harus gede ning kebagusan ical ilang gara-gara satu perkara sing cilike kaya ngono gelo. Lah iya, kebaikanku ilang gara-gara satu kesalahan. Allah mawon juga tersinggung. Mulane kita aja mung kerasan dosa tok, aja mung kerasan luput tok. Iya kerasan luput atau baminal dzambi, cepet-cepet njaluk ngapura, tapi juga abu ulaka binikmatika alayya, sing dieling-eling mbok ya aja mung dosane saja, tapi nikmate Allah ya kita eling ben ngopo? Ben gede syukur karo nikmate Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Niki anjing bulan Ramadan, kamin shaimin, akeh-akeh wong puasa laisa lahu min siyamihi, kakeh wong puasa ora li apa-apa illal ju'al atas, ora li apa-apa kecuali oli mung ngelih karo mergane apa sing puasa mung wetenge tok drijine mari ngono-ngono. Sing puasa mung wetenge tok tapi lidahe mari nganang milo. Tidak ada orang hebat tanpa tirakat, tidak ada orang mulia tanpa rekasa. Hari ini jenengan mau ngerti ini hasilnya tok tanpa pengen ngerti prosesnya kayak ngapa. Le kesel, le adus keringet, pontang panting banting, kayak ngapa larane ya, tulang dibantingi. Lagi sekarang jenengan lihat presiden nomor 2 Pak Soeharto, bandane takar triliun, wong nyatane putrane salah satunya adalah panjenenganipun Pak Bambang Triatmojo niku duwe banda kurang lebih 48 triliun. Iku lang nggo tumbas dawet. Wow, caruban banjir dawet. Lah iya, kita lihat mung putrane bandane takar triliun, Pak Soeharto bandane takar triliun. Iya. Apakah masulin gumun wong bandane akeh mboten? Lah terus gumane sing pundi? Kula malah gumun, kula malah terheran-heran piye yo wong tuane le nirakati. Apa yo dongane? Apa yo tirakate? Apa yo sing dadi doanya japa serana tapa? Wong anak kari panen gampil, sapa-sapa saged wong kari panen. Sing nandur sing rekoso pimen. Mulane wong tirakat kaya dene rupane wit
ana sing telung wulan panen kaya pari 90 hari, ana jagung delabahe panen ana palawija kathah, tapi sing umur setahun kaya gedang kapok setahun, ana sing 17 20 nganti 20 tahun wonten atusan tahun nggih wonten. Mula ibu-ibu teng carupan terutama kelingan nirakati bocah aja karepe simsalabim abrakad, aja kaya wong mangan mlebu langsung pedes langsung krasa, aja. Ampun, ibune sok kadang kala protes, Mas Ulin, napa? Kula pun ngamalaken donga saking panjenengan. Lho sing pundi? Jare esuk-esuk jam 09.00 kon duha. Lah ngono, nggih. Badhe duha maca wakinga. Ngono, nggih. Lho kula pun nglakoni ya tes melarat bae. Jarene sugih. Lah iya ibune pun kulino ngaten niku wis rutin pirang tahun. Ya nembe rong dina. Rong dina kepengin sugih. Artinya kula jenengan nirakati bocah ora kudu langsung panen-panene nang awak, ora. Kala-kala wong tua tirakat sing panen anak, ora anak ya putu, ora putu buyut, ora buyut canggah, ora canggah wareng, ora wareng udeg-udeg gantung siwur tarangan bodol ketebok posok. Jenengan lihat Pak Soeharto kepena, putra-putrane pena, wong kari panen kok. Biyen zaman ingkang ibu Pak Soeharto asmanipun Nyi Sukirah wong Gunung Kidul, wong ora duwe mangan dahar wae kangelan, tirakate dilakoni, posone mempeng, lindungo temenan nyun anak karo Allah, anak sing mesti mulya mergo wong tuwa ngerti rekasane wong ora duwe, ngerti rekasane wong di sepelekno, ngerti rekasane dicutat-cutat nggih, ngerti rekasane diece-ece nggih, ngerti rekasane diisin ngono. Mula ya Allah sing rekoso pun kula mawon anak-anak kula aja wong mulya bejo, aja kaya kula Gusti. Naminipun Nyi Sukirah wong Gunung Kidul, ibu perempuan, ibu-ibu asmanipun Nyi Sukirah. Tapi mergo tirakate wong tuwa hebat mempeng, lafale Allah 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 Allah, wirite mboten kata-kata tapi rutin Allah Allah. Tapi wong sipate wong desa Allah mboten Allah, mboten Allah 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 Allah. Lah wong desa kudu ana caraka. Lho sampean kelingan Mbah Marijan, Allahu yarham almarhum Mbah Marijan, rasa-rasa niku juru kunci Merapi, Kuncen Merapi. Panjenenganipun Mbah Marijan niku nderek kali Mbah Jumadil Kubro. Apane doanya? Ketika Merapi hureg, panjenengane Mbah Marijan maca donga tapi cara Jawa. Riyen sudah ada ulama Wali Songo generasi pertama, namanipun Sayyid Jamaluddin Al Husain Al Kabir, terkenal Syekh Jumadil Kubro. Mbah Jumadil Kubro kagungan putra, naminipun asmanipun Mbah Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi, terkenal Sunan Gresik. Gresik kagungan putra asmanipun Mbah Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ampel Surabaya. Sunan Ampel punya putra naminipun asmanipun Sayyid Maktum Ibrahim Sunan Bonang ingkang ngripta gamelan. Mbah Bonang kagungan dulur asmanipun Mbah Syarifuddin Raden Kasim Sunan Derajat. Bonang Derajat punya murid asmanipun Raden Mas Said bin Bupati Tuban Wilwatikta. Yayi ning ganteng Raden Mas Said terkenal Branda Lukojoyo. Mulane karena Lukojoyo wis ngarani sing nguasani wilayah, Branda wis ngarani preman, Luko niku tempat, Joyo wis ngarani unggul, niku Branda Lukojoyo. Piyayine rada alit, ganteng, putih, gondrong. Makasih. Lah Mbah Kalijogo ini salah satunya anten Mbah Kalijogo niku dari Mbah Jumadil Kubro awal niku kula aturaken makame tong Trowulan Troloyo Mojokerto mbili badhe ziarah mriku. Teng mriku juga di komplek makam itu ada juga makamipun Mbah Sunan Ngudung. Mbah Sunan Ngudung niku asmanipun Mbah Abdurrahman Sunan Ngudung niku bapake Mbah Sunan Kudus Sayyid Ja'far Shadiq. Satu komplek makam niku teng Mojokerto Trowulan Mojokerto Bumi Mojopahit. Lah Mbah Jumadil Kubro riyen niku mulai mengenalkan
tapi ternyata gunungnya meledos dar der. Akibatnya masyarakatnya ora kober ngaji. Jangankan dong meledos udan mohon podo bubar. Ngaten ngaji ana udan bubar, ngaji jangankan perkara gunung meledos, lha nggih ana lindu bubar, ana gempa atau lindu wau bubar. Lah niku kok gunung meledos dar, masyarakat kocar kacir meloya melayu nggih. Akhire Mbah Jumadil Kubro niku kelingan, lah iya iki nek masyarakat ana bencana wae ora sibuk ngaji, sibuke menyelamatkan awake dhewe. PR Mbah Jumadil Kubro adalah bagaimana caranya menenangkan gunung. Gunung jeblok silahkan, tapi ojo ngerusak kanan kiwa. Gunung meledos monggo, tapi masyarakat tetap sing apik. Ojo kemudian fokusnya bencana morat marit. Paribasan gunung meledos iya, tapi ojo kegeden. Sing kudune cara gempane songo ya aja songo lah 6 koma. Dadi tetep ana bencana, tapi potensine ojo sing gedhe. Doanya Mbah Jumadil Kubro apa? Gunung takluke karo Quran. Mulane jangankan manusia, gunung mawon gedene meger-meger kaya ngono wedine karo Quran. Mbah Jumadil Kubro buka Quran kecekel wonten kalimat lau anzalna hadzal Quran ala jabalil la ra'atahu khasiyam mutasaddiam min khasyatillah. Gunung gedhe kaya ngopo tunduk wedine karo Quran. Bagaimanapun meger-meger Sindara Sumbing, Gunung Ungaran, iya Gunung Slamet karena ngeninyong, Purwokerto ngalor, Baturaden munggah, Gunung Slamet mudun, Guci Tegal mudun maning Polosari Pemalang, Ngetan Purbalingga. Jadi dikepung 4 kabupaten, Banyumas, Purbalingga, Pemalang, Tegal. Niku lah niki gunungnya meledos dar der. Akhirnya Mbah Jumadil kecekel lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khasiyam mutasaddiam min khasyatillah. Gedhe kaya ngapa Merbabu, gedhe kaya ngapa Sumbing Sindoro, Merapi, Kelut dan sebagainya tunduk wedi karo Quran. Bagaimanapun gede gagah geger meger gunung-gunung nika tetep ana sing nyitak sapa? Gusti Allah. Gusti Allah duwe kalam rupane ayat Al-Qur'an. Niku Mbah Jumadil Kubro kecekel Mbah Marijan. Muga-muga jembar kubure padang dalane. Almarhum Mbah Marijan ketika panjenenganipun krihin Merapi panjenenganipun maca kidung. Kidunge kidung napa Mbak Kiai? Asmanipun Kidung Kacer, donga Jawa, syair Jawa yang dilantunkan dengan nada yang indah, iku namanya kidung Kacer. Ya kaya ibu-ibu lho jaman krihin, bocah nangis rewel wae, ibune melas karo bocah koweyayah wengi, padha nangis apa to cekel bayine. Apa doanya? Pitik tulak pitik tukung, tetulak si jabang bayi. Iku ya donga. Kok iso? Tak lela ledung saged. Kalau zaman dulu saya, kalau sekarang sholawat. Kalau zaman dulu coro Jawa ya saya pakai Jawa. Gusti Allah niku mau ngertos, pakai Jawa ya terserah, pakai Arab ya monggo. Ya wong Jawa ya karo Jawa. Pitik tulak pitik tokong, tetulak si jabang bayi. Lah sekarang boten Pak, wis ilang mocopat, ilang kidung, ilang donga Jawa. Sekarang dirubah semuanya. Sekarang Mahmud mamah muda. Nyekel bayi set, sing diwaca bayi nangis wae, sing diwaca lagune ora sholawat belas, ora Quran yora, kidung yora, lagune bayi ini cekel cek, lagune tapi semuanya dusta. Lah yo ngutang bayi kok tapi semuanya dusta. Aja lah masyaallah niki Mbah Jumadil Kubro kecekel Quran. Mbah Marijan iku maca kidung, asmanipun Kidung Kacer. Apa to Kidung Kacer? Ternyata bareng diteliti Kidung Kacer ternyata
terjemahan dari kalimat Allah, law anzalna hadzal Qur'an ala jabalin, iku ing dalam surah Al-Hasyr, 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 ilate ilat Jawa, ora duwe alibata, duwe nehono cara kadata sawala padha jaya nyamaga patronga kon ngucap Al-Hasyr, Al-Hasyr bisane metune kacer. Ya padha wasiun ghaniun, wasi kang jembar ghani kang sugih, cara Jawa wisa geni. Baror tasonan, baror bagus tapane saonan atine, baror tasonan broto seno. Ghadan roja fa'aula, ghadan besok roja apa sing teko fa'aula swargane Allah kang utama, ghadan roja fa'aula godo rujak polo gadane werku dara warkau dauron werku dara. Kalimat syahadat kalimo sodo, syahadatain dua kalimat syahadat sekaten. Wong Jawa kadung duwe ana caraka tata sawala padha jaya nyamaga bot ngaten. Mulane ngapunten, orang yang mulia tanpa tirakat rada angel. Kalau sekarang kita ora tirakat mulia saged mawon, mergo napa? Ya lagi panen tirakate wong tuwa. Mulane kula matur teng Temanggung, jangan sombong dulu anak-anak kita. Leha-leha kendangan dengkul, ungkang-ungkang dengkul paribasan, penak kapenak, ngemut gula krasa legi. Mergo napa? Ya lagi panen tirakate wong tuwa. Oke, hari ini Anda panen tirakate wong tuwa. Pertanyaannya adalah, Anda hari ini mulia, anakmu sing arep nirakati sapa? Nggih. Mulane tidak ada orang anak kon ngungkuli hebate wong tua mboten saged, Pak. Anak kon ngungkuli hebate wong tua mboten saged. Kenapa? Prihatinnya sudah berbeda. Kalau banyak bandane mungkin saged, kalau lebih pintar mungkin saged, tapi kon hebate ngungkuli wong tua mboten saged. Pinternya mungkin saged, ngaten? Duitnya mungkin saged, bandane luwih kathah saged, tapi kon hebat prihatin kaya wong tua pun boten saged. Nggih, bagaimanapun ndak bisa. Anda mulia, lha dening nyong ora tirakat nyong dadi mulia masulin. Iya, wong tuamu sing nirakati Anda. Pertanyaannya adalah, tirakat wong tua sudah habis di Anda, anakmu sing nirakati sapa? Anak-anak Anda yang nirakati sapa nek mboten Anda piyambak? Iya. Lah iya. Nah, niki kula matur, sekarang kita cuma lihat hasil Pak Soeharto almarhum hebate kaya ngono, Pak Bambang Daratmojo bandane sakmono. Aja mung niku sing ditelok, biyen nyisu tirakate apa? Allah lagi hamil sing diwaca Allah. Wong isane mung Allah ya Allah diwaca Allah. Walaupun kalimatnya Allah. Tapi kan Allah mboten memandang fisik kita, tidak lagi. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah mboten memandang wajahku, wajahmu. Allah mboten melihat pasurianku, pasurianmu. Allah mboten dulu mukaku, mukamu. Allah orang deleng raiku. Astagfirullahaladzim. Leo tidak memandang wajah kita, wa amwalikum, orang memandang banda dunia kulon jenengan. Yang Allah pandang walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah mandang hati kulon jenengan lan ngamal kulon jenengan ingkang sae. Amin Allahumma ya robbal. Leo Joko tengker dadi wong agung, hati wijos dadi wong mulia mergo saka tirakate wong tua. Yageng pengging, kemudian Mbah Danang Sutawijaya sampai kemudian melahirkan Mataram Islam. Iku sapa sing tirakat? Bapakipun asmanipun Ki Gede Pemanahan, murid Mbah Sunan Kalijaga. Ki Gede Pemanahan bin Ki Ageng Henis bin Ki Ageng Sela bin Getas Pendowo bin Bondan Kejawan, putrane Brawijaya Gangsal Raja terakhir Mojo Pahit. Mulane kula matur, hari ini anak yang lagi mulia, jangan sombong semangalan takabur. Muliamu, hebatmu hari ini iku lagi panen ngunduh tirakate wong tua.
tua. Kalau tirakat wong tua habis di Anda, pertanyaannya adalah Anda hari ini tidak mau tirakat, sapa sing nirakat ti putra putrine panjenengan. Mulane jopo srana tapa. Mas, jopo srana tapa. Jopo doa kita, keinginan kita, apa terserah. Srana usaha kita, pontang panting kita, keringat kita, polah kita. Yang nomor 3, topo, jopo srana topo, tirakat. Topo saka tembung satata wong popo, nglakoni rasane wong rekoso. Enak-enak es teh, es buah, es kuwut, awan-awan kon ojo. Kok kena diserang nalikane maghrib. Bakso, mie ayam enak nalikane awan ojo. Engko kena diserang bar maghrib. Bojo ayu awan-awan ojo. Diserang mengko bar traweh. Bar maghrib kaya ora kanthi sampeyan. Ya Allah ngaten nggih, masyaallah. Mula ngapunten Mbah Jumatil Kubro nirakati anak-anak kaya ngopo. Mbak Kalijaga dadi wong agung kon tirakat mantep. Sing 3 tahun sing diwaca ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Akhirnya duwe murid malih Mbak Kalijaga asmanipun Mbah Cokrojoyo. Ngaten? Mbah Cokrojoyo niku tirakat matur karo Mbak Kalijaga, "Mbah, kula pengen kaya sampean." Ya sing diwaca napa ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Tapi ilat Jawa kon ngucap ana cara kaya bisa, kon ngacap alibata rada kangelan. Ya hayyu ya qayyum metune yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu. Akhirnya alase kobong kobaran, kemudian kebakaran gesang piyambakipun. Tapi wong wali ne Allah ya kecekel dadi wali, terkenal ing Demak mriku Mbah Sunan Geseng. Saking ilmune Mbah Sunan Geseng mudhun ilmune kepada Pangeran Benowo, kepada Pangeran Sambulasem, kepada Mbah Jabar Tuban, kepada Mbah Sofyan Tuban, kepada Syekh Abdul Halim Boyolali, kepada Syekh Abdul Wahid Salatiga, kepada Mbah Gareng Mbah Khairon Purwodadi, kepada Mbah Asy'ari, kepada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, kepada Gus Wahid Hashim, kepada Kiai Haji Abdurrahman Wahid, terkenal kecekel dadi wali, dadi presiden 2 tahun, yo dadi ulama ageng. Amin Allahumma. Mergo sapa tirakate wong tua. Copo srana tapa. Mbah Kanjeng Nabi dados nabi muga mudhun Gua Hira 15 tahun. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dados waline Allah. Ngaten Sultanul Auliya tirakat 20 tahun. Dibimbing gurunipun Syekh Mubarak Al-Madsumi 20 tahun. Sapa kabeh melalui tirakat. Mbak Kalijaga tirakat kalian Mbah Sunan Bonang, Mbah Sunan Geseng tirakat kalian Mbah sinten Sunan Kalijaga. Mbah Jumatil Kubro tirakat munggah mudhun Gunung Geger Penyu. Mbah Abdus Salam munggah mudhun Gunung Banyu Biru. Mbah Datuk Kafi munggah mudhun Gunung Sembung. Sedaya para wali. Mbah Sunan Ulinuha munggah mudhun Gunung Kledung. Lah ya Allah ngaten nggih, sedaya wali guru-guru kita, ulama kita tidak lepas laku tirakat. Mulane sak ora-oranipun, sak mboten-mbotenipun kita nderek hormat kalian para alim, mumpung kita sing dalam bulan Sya'ban sadran atawaruah nderek mahabbah kali para alim, masyayikh, murabbi rohina guru-guru kita dengan cara ndongaaken kebagusane khol dan sebagainya. Mangke insyaallah mlebeting manjing bulan Ramadan sudah ibadah tanpa beban. Amin Allahumma ya Rabbal Allahumma sholli ala Muhammad. Niki Ramadan wajib masyarakat Ruban damel program. Untuk apa? Misal one day one juz, 1 hari 1 juz sakit, terutama lare-lare. Mergo ning masjid nggih, masjid nang musala, Pak. Masjid nggih, masjid gedene sakmono, luar biasa beduge gede bunder kados kula niku. Iya. Nah ini beduge gede banget Allah. Ngaten, mulane ngapunten. Remaja wis semangat, Ibnu semangat, IPPN dadi, ngaten. Kemudian Irmus Ikatan Remaja Masjid Mushola sae. Masjid kedepannya sing tarhim lare-lare. Mula Quran niku ngagem kalimat
Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama sholata wa ata zakah wa lam yahsha illallah. Quran nganggone innama ya'muru. Suatu ketika guru kula Mbah Yai Haji Subhan Makmun luwung ragi Brebes panjenenganipun ketika masih muda menika ngrawuhaken Mbah Mun ketika ndamel pondok ndamel masjid. Ngrawuhaken Mbah Mun dawuh kali Kiai Subhan waktu niku masih muda mula di wastani Gus. Mbah Mun dawuh, Gus nggih Kiai, sampean niki bahasa Brebes, sampean pan bangun masjid nggih, arep niku pan sampean badhe enten, sampean pan dadi arep ngendi ke pan mana, arep kesini pan mini ngene sih ngerengana mana ngerengene mini, jadi arep ngendi pan mana, arep ngene berarti pan mini niku aja niku Brebes. Gus nggih Kiai, sampean bangun masjid nggih, ngundang aku nggih, ayo aku gelem munggah mimbar panggung bahasane, tapi aku njaluk diwangsuli Gus. Napa Kiai? Kenapa Quran nganggone innama ya'muru? Kenapa orang nganggone innama yu'ammiru? Nyong takon. Ayo jawab Gus. Angger sampean bisa jawab aku munggah. Tapi ini orang senjawab aku mau munggah. Loh, padahal jamaah kata sangat, ngeten? Jamaah pun kata sangat. Karena perosotan masjid pondok niku damel masjid agung. Aduh. Ayo jawab. Tong mriku wonten kata Kiai. Gus Subhan yo matur kali Kiai sanes. An monggo Kiai. Is aja. Kono sing ditakoki ka. Jawaban. Nggih. Ammara yu'ammiru, ammara ya'muru, ammara yu'ammiru ta'mirun. La menawi ammara ya'muru imaratan. Aku ora takon ilmu sorofe. Aku mung takon Gus, kenapa Allah ledawu innama ya'muru orang nganggo innama yu'ammiru. Jawaban. Mbah Yai Subhan waktu niku Gus Subhan niku ndingkluk sekedap, ndingkluke wong, ndingkluke kiai lagi mencari referensi. Beda karo ndingkluke kula jenengan kocapa ngaji ndingkluk jelas orang balik-balik. Ngapa sih ngantuk? Ndingkluk sekedap. Ya Allah, paring pituduh pitedah. Kecekel, dan kecekel. Set ana jawaban kaya-kaya. Kados-kados liwat set kaya iklan TV nih kok. Iklan TV set ngaten Kiai keparang kula matur. Ayo Gus jawaban nggih Kiai. Quran kok mboten innama yu'ammiru. Yu'ammiru masdare adalah takmir. Menawi yu'ammiru berarti masdare takmir. Takmirul masjid qirasatul bina wa zakharifuha. Takmir tugas yang ramekna masjid, bagusi masjid mung paes-paese, mung cete, mung mimbare sing gede, karpete sing jembar sing empuk, marmer sing apik, granite sing apik, keramik sing sae, lampune sing padang. Ikune yu'ammiru ngreksa masjid mung sekedar bangunane sing bagus, padange lampu, cete sing indah. Lah nek ya'muru innama ya'muru saka tembung masdare adalah imaratul masjid bisalah wa qiraatil Quran wa tasbih wa dzikri wa ta'limul ilmi wa ghairi dzalik. Ngramekna masjid musala wonten caruban terutama kelingan dengan cara bisalah lawan salat, qiraatil Quran maca Quran, ngaji Quran, wa tasbih wa dzikri ngatasbih lan zikir kita baca, wa ta'limul ilmi ngaji ilmu, kultum dan sebagainya wonten masjid menika lan sanesipun. Rata-rata kita nembe mengajarkan kalimat innama yu'ammiru. Sebabnya apa? Rampung masjid nggo salat jegrek tutup segerbang-gerbange. Wong sing mampir badhe sembayang jamak kasar atau badhe mampir perlune badhe napa-napa mboten saged. Kenapa? Ditutup digembok segerbang-gerbange. Apakah jenengan menyalahkan takmir? Ya ojo, takoni takmire, Pak Takmir. Kenapa jenengan ditutup segerbang-gerbange? Ke kuatir bukan pitik, bukan
bocah cilik ora sendalan munggah mlebu maring masjid. Oke, berarti kita karepe adalah tengah-tengah. Bagaimana yang mampir bisa mampir, takmir tetap menjaga masjidnya. Bagaimana caranya? Bagaimana caranya? Gerbang tetap dibuka, tapi pintu-pintu masjid digembok ndak masalah. Jadi wong bisa sholat walaupun teng teras-teras masjid. Nggih. Niki sekarang boten, badhe mampir berapa rombongan, badhe mlebet gerbangnya digembok. Gerbangnya pun mboten terima lawange. Gerbangnya digembok. Ketika sing badhe takmir punya alasan lagi. Mas Ulin ngapunten, kula badhe matur. Ya, apa Pak? Jenengan pripun? Lah, wong rata-rata pada mampir kan ternyata pada ora gelem salat. Lah sing apa? Sing mampir neka sopir-sopir truk perlu nih mung dondon nguyuh. Mung mampir nguyuh. Lah terus apa salahnya kalau cuma mampir pipis? Ya salah, wong masjid kan untuk salat. Dadi wong aja ndisiti kersa. Lah pripun? Bisa jadi mereka para sopir ingkang dereng terketuk hatinya belum kersa salat ing masjid menika mung mampir pipis lah sudah alhamdulillah. Kenapa? Le pipis ora sembarangan. Ngati-hati. Ana wong kena siksa kubur gara-gara tartur. Pipis sak enggon ora cebok, ora diresiki, tortur. Padahal pom bensin yo celak, padahal masjid yo ana toilete ning mili nguyu wit randu. Wit randu diuyoi. Jarane Pak Sopir matur, Mas Ulin, saya lebih suka pipis di wit randu. Kenapa? Walaupun tanpa air akan lebih sehat. Loh kenapa? Karena leceh wong nganggone obat. Obat apa? Obat abitaken, bata-bita. Dan nggih niku ngati-ati. Ana wong kena ana wong siksa kubur gara-gara pipis sembarangan ora diresiki. Ngati-ati. Allah ora seneng barang kotor, senenge napa? Barang sing sud. Innallaha yuhibbut tawwabin yuhibbul mutatahhirin. Allah seneng karo wong sing tobat. Karo seneng wong sing mensucikan diri. Dadi kula matur, ben ndak masalah, ben ra apa-apa. Sapir urung kepareng salat Allah sudah di tempat yang sae, di tempat yang tepat. Siapa tahu biasa ngambatang masjid walaupun teng toilet, teng WC, tapi mampir teng masjid lah dadi krungu ana adzan, krungu ana maca Quran, krungu ana wong ngerti, ana wong bodho salat, terketuk hatinya. Siapa yang tahu kedung jero kena dijajaki atine menungso sapa sing ngerti. Nggih, mulane kula matur dadi wong aja gampang menilai dengan satu mata, dengan sebelah pihak. Mergane hidup ini dicaruban seperti tempe kabeh. Lah pripun? Tidak ada yang tahu. Dan hidup ini seperti tempe kabeh orang anak sing tahu. Ya mulane kita berdoa sarang-sarang innama ya'muru ramekna masjid secara program-programnya bukan sekedar fisik dan bangun. Nanya fisiknya wis apik, bangunnya wis asai, marilah kita ramaikan masjid musola dengan cara program-programnya. Amin Allahumma. Sarang-sarang donga bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat iso nyandang iso ngliwet. Allahumma ubat muga-muga diparingi selamat. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fakina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kapunten ingkang bareng mimpin doa kula sumanggaken. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa Mbah nggih.
Estu nggih, mboten kula saru ampun nggih. Niki ngapunten gandeng sampun sonten, sawetawis sonten ugi kula nyuwun disarengi dibantu len donga nyuwun sareng kali Allah Subhanahu. Amin ya Allah enggak. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'adika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu bika bi ni'matika 'alayya wa bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafiina wa dhahrina wa lana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbi hab lana min azwajina rabbana hab lana min as-salihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afil wal afat wa taqdil nabiyya jamil hajat wa tutahhiru nabiyya min sa'at tarwina bi 'indaka ala darajat wa tuballighuna bi salihiyyin min jamil rahati wa hayati wa batil mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Atahiyatul mubarakatuh salawatu tayyibatul assalamu alayka ya nabiy rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillah salina syahidallahu wa syahadana muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar ya ghiyathi 'inda kulli kurbatin wa mujibi 'inda kulli ta'atin wa ma'ati 'inda kulli shiddatin wa yarjuna taqdilati ya ghiyathi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa baraka wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun katuran Romo Kiai Mustafa, Romo Kiai Abdul Muqtil lan sedaya para ahli barok kiai kebarang Semorawu wonten kelingan, caruban, kandangan, temanggung. Awat kula pangapunten nggih Pak Bu nggih. Muga-muga wala kulilan wara ketang sithik wonten manfaatipun sareng-sareng. Amin Allahumma. Awat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.